kangen ning ati. Oke. Direncangi mboten, Pak? Kangen ning ati lagune sapa ta iki? Pak Tomo meneh. Lagune sinten Pak Lurah? Pak Tomo. Kula niku mboten nate mengikuti ngoten lho Pak. Menika ingkang sing penting ngrepto lagunipun kangen ning ati. Ora kenal. Nek ngerti, sing penting kan ngerti lagune. Iya iya. Pun panjenengan pun nyanyekaken ngoten niku kula pun matur nuwun Bapak. Ayo. Terus Nadian ngene wae ya pinter gawe lagu lho. Ketoke ra meyakinkan modele padahal. Langgam napa gayeng, Pak? Pak Tomo anu no. Iki bawa no. oh nggih. Sing nyanyi Pak Lurah, sing bawa Pak RW. Nggih, kula kasih. Napa niku? Kangen ning ati bawane Pak. Nggo Pak RW bawa. Pak RW bawa sik. Ayo Pak RW lho, harus. Kidung Srina Tokas Maran Tibanya jiplak ning YouTube. Manise gugah ati. Pangapunten Pak Lurah. Rekene lagu-lagu niki, lagu kangen ning ati niku kula damel sekali kanca-kanca Mudolaras niku tahun 2017, Pak. Nggih. Termasuk penulisnya teng mriki, terus sing nyipta teng mriki, sing nabuh nggih niki. Mangga. Tebih sinah wanging netra suwe-suwe Mangke mbok pilih Kecamatan Sukoharjo wonten perlombaan Pak Camat, kula njagoke lurah kula. Pun skecaken Pak Camat. Darmaning lara branti Karo ngelus-elus jago bangkok. Wah, kelanganane lurah ini kan jago bangkok Mas Tomo. solae ke taman wuyo Dasar lurah putra dalang kondang Ki Tejo Suwarno Sawargi. Nora ana usada yen tantemu sira wong manis nimas manis nyata kang karya kasmaran Mangga Pak Lurah. sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku doang manis bebujanku ati susah mong kangen sliramu
ra bisa mari among sira kang bisa nambani pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu rina wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani aja semelang bagus tresno kuwi kira bakal ayo ora suwe aku bali bisa sembanding ana ing sisihmu sampun Bapak Lurah matur sembah nuwun nggih alah repot-repot jenengan sehat selalu nggih Bu Lurah matur sembah nuwun nggih